Saya suka sekali ini buku yang dibuat Cak Marsam, sangat menarik sekali. Mungkin ada beberapa buku yang juga ada kaitannya dengan kidungan maupun ludruk, tapi ini agaknya dibuat oleh pengidungnya sendiri, dibuat oleh Cak Marsam sendiri yang sudah dilakukan secara kluyuran. Kluyuran nang dindi ya. Iki apa ceritane kok iso nggak ngantek gawe buku ngene iki, apa ceritane? Hah? Kan saiki perkembangan ludruk kan wis mengalami kemacetan kreativitas kan, Mas. Terus tidak ada ludruk tobongan. Terus sekarang pemain-pemain ludruk kan banyak yang sudah sepuh. Betul, Loh, betul. terus kalau anak-anak muda nggak belajar ludruk, nggak belajar kidungan, terus siapa? Tanggung jawabnya siapa melestarikan ludruk? Cuman itu motivasinya. Iya. Motivasinya ludrukan yang memang jenenge kidungan itu mesti hampir semua itu berkaitan dengan ludruk. Namun walaupun begitu tidak selalu yang namanya kidungan mesti selalu terkait dengan ludruk, tetapi bagaimanapun juga kidungan iku muncule ya teko ludruk. Sing nglairno ya ludruk, kemudian berkembangnya ya teko ludruk. Dalam kondisi sekarang ini kidungan tidak selalu pada ludruk ya. Segala sesuatu bisa diungkapkan. Aku malah eling yang namanya pantun. Pantun dulu itu selalu dikaitkan dengan pertunjukan-pertunjukan yang ada di daerah mana? Daerah Sumatera sana. Tapi sekarang pantun berdiri sendiri. Pantun bisa demikian pula kidungan iso ngadeg dhewe. Nah, Cak Marsam membuat buku ini merupakan satu sumbangan yang bagus, sumbangan yang tak ternilai menurut saya. Karena tidak semua orang yang bisa ngitung mau membuat hitungan, membuat buku seperti ini. Ini suatu prestasi yang besar menurut saya. Karena dari kondisi latar belakang Cak Marsam, walaupun Cak Marsam dulu itu memang gak kurang apa-apa sih, eh. Wong bapake iku wis juragan apa sembarang kalir dadi juragan. Kepingin apa keturutan biyen Juru iku. kunci ya? Juru kunci ya. Wis kepingin apa keturutan. Tapi sing aku seneng itu gak pasrah, gak menyerah apa anane mergo wis cukup iki ya wis iki ae. Ternyata Cak Marsam gak begitu. Nah, ini punya pengalaman spiritual, punya pengalaman apa? Pengalaman batin, pengalaman aktivitas, pengalaman estetika yang di dalam perjalanan Cak Marsam ini tidak hanya ngidung, ternyata juga pernah menjadi cantriknya Bagong. Pernah jadi cantriknya Bagong. Ya, pada waktu itu tahun 86 ya, 86. Ya, ketika itu ya kebetulan aku wis metu, tapi sebelum itu beberapa kali ke sana itu masih ketepethuk di Pak Bagong ya. Nah, jadi guru tari di Senaputra, jadi penari terbaik Ngremo di beberapa kali Festival Ngremo Jawa Timur ya. Kemudian jadi penari, jadi pemain ludruk, jadi pemusik. Ya, nampaknya lengkap. Dan kelengkapan itu dilengkapi pula dengan berani menulis buku. Apa yang dilakukan Cak Marsam ini sesuatu pengalaman yang dilakukan sendiri, dipolah sendiri. Nah, ini yang menjadi satu keajaiban menurut saya. Sampeyan sekolah ya apa sih, Biyen? Bayar gendongan lah. Jadi Iya. Saya baru menemukan dua orang yang agak agak apa ya, agak mencuat dengan latar belakang sekolah yang rendah. Yang pertama adalah almarhum Cak Katam. Beliau itu hanya SMP, nggak tutup, tapi berani melakukan sesuatu dan mau kumpul dengan wong. Nah, itu sing kuncine, kumpul dengan wong, ya, kumpul dengan wong kok iya dadi kaya wong, ya. Nek jare jare apa jenenge? Jare selawatan iku, Tombo Ati iku. Wong kang soleh kumpulono, ya padha ae kok wong kang pinter kumpulono kok dadi wong pinter. Wong kang sregep kumpulono dadi wong sregep. Wong kang maling kumpulono ya dadi maling, ya. Ya. Ya makanya iku dengan mau berkumpul dengan orang-orang, dengan yang mau membuka diri, mau apa, mengkritik, mau membenarkan, itu akan menghasilkan sesuatu. Nah, istilah ludruk kan? Hmm? Putih beras. Putih beras mergo saka gesekan. Iya ta. Nah, putih beras kok mergo kok gesekan di putih. Lah, saiki putih rambut. Ya. Gak usah digesek wae putih-putih karepe dhewe. Ya. Nah, di sini banyak apa, pikiran-pikiran Cak Marsam yang sebenarnya ini mungkin pada saat Cak Marsam itu melakukan itu secara spontanitas. Ya, secara spontanitas, tapi tidak punya tujuan. Oh, aku kate ngandani wong, nggak punya tujuan seperti itu. Oh, aku kate nuturi, nggak punya. Tetapi pada saat-saat tertentu dari hasil renungan yang spontanitas itu kemudian akan menjadi satu kenyataan, ya. Akan menjadi satu kenyataan. Jadi ana unen-unen. Nah, iki aku malih dadi eling omonge Cak Bagor. Ya, Cak Bagor waktu iku dadi apa? Sarkawi. Sarkawi. Ketika itu di Malang ketika itu masih tidak ada sesuatu apa-apa. Tetapi menjelang ada sesuatu kekisruan dan macam-macam. Cak Bagor kuwi wis wani ngomong, "Awas titenono. Lek ana udan, engko gerimis maling, udan rampok, ojo celuk Sarkawi." Dan itu terjadi gitu ya. Saat ini. Terjadi bukan hanya saat ini, pada saat itu sampai sekarang itu terjadi segala sesuatu itu yang apa? Ludruk sing omong iku yang tanpa disengaja itu sebenarnya adalah sesuatu tuntunan. Makanya ludruk ya ono kidungane ya ono ceritane iku menjadi tuntunan. Nah, tuntunan-tuntunan itu tidak semua orang memahami. Tidak semua orang memahami dan tidak semua orang itu mau menerima apa, pesan-pesan seperti itu. Seakan-akan wis pesan kuwi wis iku anjene tokoe apik, jenenge Cak Bagor, toko sing apik, main apik. Hanya itu, sampai sebatas itu. Tapi nggak pernah untuk merasakan iku kok ono apa sih iku? Iku ono apa, terjadi apa sih itu? Nah. Salah satu contoh iki saya ambilkan kidungan sampean iki ya. Jukukno kidungan sampean iki. Nah, sampean muni judule pacaran teko Facebookan. Iya. Nah, pacaran Facebookan itu memang terjadi, sangat terjadi, gak kenal gak apa, teko Facebookan, yo, gak kenal gak apa, kemudian akhirnya dadi kenal, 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 kenal. Entek-entekane apa? Saling dirugikan. Ono sing diperkosa, ono sing dirampok, ono sing dipateni, perkara pacaran teko Facebookan. Kisah Lagi. nyata ya. Kisah nyata ya. Aku oleh kenalan wong wedok ayu teko Facebookan. Kaitane telepon, teleponan. Suwe-suwe terus pacaran. Pacarane wong saiki senengane ngajak metu bengi, njagong ndek papan sing sepi, ora wedi ana setan wirawiri. Pacarku Nyenengno ati, tresnaku setengah mati tak gawa nang Gondang Legi, dadak mamaku gak nyetujoni. Eh? Kadung kebacut tresno mamaku ngomong ora tak rungokno, kadung kebacut tresno wani nglanggar larangan agama. Pacarku duduk rondo, duwe anak loro, prawan karo Joko. Duwe bojo atine nelongso sebab dadi bojo sing nomor 5. Eh? Pacaran barek wong ayu, aku goroh barek mamaku. Bendina ngumbar nafsu nganti lali barek anak-anakku. 2 wulan aku pacaran karo mamaku, bendina gegeran pacaran singit-singitan, ketemune ndek panginepan. Ini sesuatu yang bukan kebetulan saja, ini adalah dibuat Cak Marsam itu pada waktu yang sudah terjadi. Dan ini adalah sindiran-sindiran yang perlu untuk direnungkan bahwa yang namanya elektronik HP, nek sapa jenenge Anwar Zahid itu ngarani setan gepeng ini. Jadi segala sesuatu itu akan diringkes dadi sak HP. Dunya iku dadi sak HP. Ya sembarang kali itu dadi sak HP. Biyen sing kate lunga nang ndi kudu mrono mrene. Saiki omong gak perlu rono rene, kepethuk gak perlu rono rene, wis cukup dengan HP. Bahkan ATM digawe HP, sembarang kali HP. Nah, dengan HP itu namun perlu untuk diwaspadai. Dari sekian banyaknya teknologi, majunya teknologi akan menghancurkan kita sendiri ketika kita tidak bisa untuk menyikapi, gitu ya. Ya iki sing koyok kidungane Cak Marsam iki perkara HP. Lek gak ono HP, gak ono Facebookan ya. Nah, karo iku. Iki salah satu contoh lagi. Cak Marsam itu pernah menjadi TKI di Arab Saudi sana, menjadi supir di Arab Saudi. Pirang tahun? 6 tahun. 6 tahun. 6 tahun di Arab Saudi. Iso cara Arab? Iso. Ya, jadi iso cara Arab mek takon piro iki nang ndi ngono ya. Iya. Tapi ya gak apa-apa. Ya, bil ya asal alatul wis. Ah iya ya gak apa-apa. Pokoknya yang penting halal kalau haram wis ngerti ya. Nah, dengan jadi sopir ini maka Cak Marsam punya pengalaman lain di luar Indonesia. Dan dengan di luar Indonesia ini Cak Marsam iso ndelok Indonesia teko kono ya. Jadi iso ndelok Indonesia teko kono, ya apa nek negaraku lek tak delok teko kene. Nah, kidungan iki judulnya dadi sopir di Arab Saudi. Lah, tapi kok nelongso nang Arab aku ngloro ati gara-gara dipegat ibune Sari. Abot enteng wis tak niati gawe nyelimur susah hati. Tibake nang Arab iku mergo patah hati. Tapi gak apa-apa, dengan patah hati yang menghasilkan sesuatu itu, maka bisa cerita. Kok dawa men kidungane pirang lembar iki. Siji, loro, telu, papat, wah petang lembar iki cerita temenan lek iki. Iki kidungan sing diceritakno. Nah, dari kidungan ini sebenarnya Cak Marsam itu membuat cerita banyak. Ya. Nek Cak Marsam gawe ludruk gak perlu nurut aku, gak perlu kudu ndelok lakon ludruk sing wis ana, nurut aku ya. Sumber lakon teko kidungan sampean iku wis luwih teko lakon sing wis ana ya. Wis macem-macem iki wis ya. Macem iki ono sing bales SMS, ono sing dawa lho. Dawa lho iki lakone wong urip, uri-uri seni tradisi ela-elu, rumah budaya Singosari, tlatah Kadipaten wis wakeh iki. Sampeyan nek gawe ludruk, gawe lakon gak perlu. Kudu lakon sing wis ana terus dia. Lah, nek kene iki lho lakon sampean sak pirang-pirang. Nek ndek kene digawe lakon ludruk iki lek kira-kira lakon 100 sih gak entek iki ya. Sak kidungan, sak apa jenenge? Sak kidungan iku. Sak tema kidungan iku gak kudu sak lakon, iso dadi telung lakon, petang lakon ya. Nah, iku. Ini saudara-saudara, kanca-kanca kabeh. Terutama PSDM ya. Ah, wis kabeh wis pokoke kanca kabeh para seniman. Malah aku gak menganjurkan seniman ludruk, seniman di luar ludruk. Iki ono buku apik. Ono contoh buku apik. Sing nulis pancen wong ludrukan, tetapi isinya coba diperhatikan, banyak hal yang menjadi sesuatu inspirasi bagi pembaca. Saya menganjurkan untuk dibaca. Dibaca, nek perlu dilagokno nu karepe iso karepe dhewe. Kidungan iku parikan. Parikan iku sama dengan pantun, hampir sama dengan pantun walaupun nggak sama. Hampir sama dengan pantun. Lagune gak kudu lagu koyo ngono iku. Lek kidungan jula-juli lagune koyo ngono. Jula-juli sik dibagi bagi-bagi akeh. Ono jula-juli Jombangan, jula-juli ngremo, jula-juli dagelan, jula-juli Bedayan. Bedayan, akeh jula-juli. Lagu iki diki lagu modern gak iso? Iso. Tekok kidungan iku dimoderno iso. Ya, diki lagu rock iso. Diki lagu dangdut iso, apa meneh diki lagu keroncong tambah iso. Nah, saya menganjurkan baca buku ini. Isinya enak, ringan, ya, ringan sekali, tapi punya punya muatan yang cukup berat. Bagi yang tidak bisa berbahasa Jawa nggak masalah, engko suwe-suwe iso karepe dhewe lek maca iki, ya. Oke. Saya ucapkan selamat, Cak Marsam, sampean betul-betul bisa konsisten di sini. Saya beberapa tahun yang lalu itu pesen, wis ojo kate golek sing aneh-aneh. Iki modalmu terusno. Berapa tahun yang lalu saya menyampaikan itu dan alhamdulillah Cak Marsam ikut dan berhasil. Nah, sekarang perlu saya beritahu, Cak Marsam sekarang jadi wartawan. Jadi wartawan. Pada saatnya nanti akan tahu rasanya jadi wartawan itu ya apa ya. Jadi ojo mundur, ojo grogi, ono wartawan gak masalah. Aku ya iso kok nulis ya. Aku ya iso nulis-nulis titik, ya iso nulis akeh, ya iso. Iki buktine nulis akeh ya iso. Nulis pirang-pirang puluh tahun dadi sak buku ya iso, ya. Saya kira iku. Kok mari ki nulis apa? Nulis ceritane tokoh-tokoh ludruk tuwek biyen ya. Tokoh-tokoh tuwek dikumpulno dadi tulisan akeh. Kok ceritane apa jenenge ludruk anyaran arek-arek biyen, arek mahasiswa, arek SMA, oh iso dadi tulisan meneh kan punya banyak pengalaman tentang apa berkecimpung dengan berbagai macam apa strata usia, berbagai macam pendidikan, berbagai macam kedudukan ya, berbagai macam tokoh-tokoh dan sebagainya. Iki apik-apik iki. Judul-judul dan tokoh ini perlu dibaca. Silakan dibaca dan saya menganjurkan ini tukune ndek endi iki? Hah? Ndongenku. Oh, tuku ndek Cak Marsam sendiri ya. Oke. Gak apa-apa tapi gak apa-apa. Oke, selamat, Cak Marsam. Lanjut, ojo mendeng, ojo patah semangat, terus berjalan. Ya. Pangestune. Ayo, insyaallah wis tak dukung, pokoknya tak dukung terus ya. Oke. Iki pengalaman-pengalaman dengan Mas Didi, pengalaman dengan Cak Kartolo, pengalaman dengan oh, wakeh iki. Pengalaman. Lho, kok aku barang ono ndek kene sih? Hah? Kapan aku lek difoto ndek kene kok ono mlebu ndek kene barang iki? Hah? Iya, Pak Cak Marsan juga apa namanya? Sering berproses dengan saya dan punya pengalaman banyak. Saya kira melengkapi buku ini. Oke, nggih. Selamat.